Raja Pati. Mbah Kabul dukun kondang Desa Sendang Agung wis marisake aji pamungkase marang murid kinasihe cacah 7. Misdi, Giran, Kliwon, Dengklek, Saman, Darmin, lan Jarot. Murid-murid mau wis padha netepi syarat masrute nglakoni patigeni 40 dina 40 bengi. Nanging diringkes mung 3 dina. Dina Rebo Pon, Kemis Wage lan Jemuah Kliwon. Rebo Pon gunggung neptune dina lan pasaran 14. Kemis Wage 12 lan Jemuah Kliwon 14. Dadi gunggung kepruk 40. Bareng wis padha nglakoni patigeni 40 dina 40 bengi, para murid kinasihe Mbah Kabul mau banjur mbruwah. Saben murid nyepakake ambengan siji mawa ingkung pitik jago putih mulus. Ing bengi mbruwah kuwi murid-muride kudu adus keramas terus ngumpul ing omahe sang guru saperlu padha slametan. Salebare Mbah Kabul ngujubake kajat lan aweh donga, ambengan terus didum. Ambengan papat saingkunge kanggo tangga-tangga cedhak, kang 3 saingkunge dipurak sang guru kelawan para murid kinasih cacah 7. Suprandene jeroan lan brutu ingkung pitik putih mulus mau mligi kanggo Mbah Kabul. Rampung slametan kabacutake padha omben-ombenan. Tuwak pilihan sajrigen gedhe wis disiapake dening Misdi. Mungguh klitisan kacang oven Raja Wali. Olehe padha omben-omben digawe nguler kambang sinambi crita Neka Warna. Ora rinoso ndungkap wanci tengah wengi. Dumadakan olehe lungguh Mbah Kabul ngiwar. Terus ambruk kejet-kejet karo plorak-plorok mripate. Sanalika dukun kawentar kasebut dadi uyung-uyungan. Waduh, piye iki? Gowo nyang rumah sakit wae. Aloke Dengkek kawistara bingung bareng gurune malih ora bisa omong. Nek digawa nyang Tuban cedhak ning arahe sing kurang apik. Ngetan etungane tiba pangusen. Mula becike digawa nyang Rembang wae. Mengulon adoh sithik ra dadi apa. Etungane tiba slamet. Krenahe Kliwon jero wektu kuwi dina Setu Legi. Nyarter mobile sapa? Pitakone Darmin karo gregah arep marani motore. Walah, iki darurat. Ayo digawa ning kol brondolku wae dimen cepet. Kono ndang digotong. Keputusane Giran metenteng. Mbah Kabul arep digawa rumah sakit nganggo kol brondol. Semantane Misdi sajak ora rila yen gurune digawa menyang rumah sakit mung trima nganggo kol brondol. Kanginan sejene kuwi uga ajining diri. Mosok dukun peringkat atas kang kasusra kajuwara teka mung ditumpakake kol brondol
gek kamangka jroning kahanan kritis pisan. Hes, kandhani darurat kok ngeyel. Giran tumuju mondhong gurune dipapanake ing bak mburi kol brondole. Diakon mangku kanca-kancane. Jarot kang kulino saba kutha melu lungguh ning ngarep ngampi-ngampingi Giran. Kol brondol sing biasane kanggo ngangkuti iwak kuwi nuli diplayokake Giran kaya yen ngoyak wektu setoran saka tempat pelelangan ikan menyang pasar-pasar pelosok. Ora pantara suwe kabin sopiran didodhog-dodhog saka mburi kelawan pating brauk kang pratelakake lamun Mbah Kabul saya nemen. Tutuke mangap-mangap karo gragrog ambegane kaya babi. Mripate mlorok nanging sawang layon suwung. Piye Ran? Menggo ngarep kono kuwi wae ning omahe dokter Waras. Ayo cepet. Pangantake Jarot prondang-prondong. Tanpa mikir dawa, kol brondol terus dienggokake Giran ning omahe dokter Waras. Jarot kang dasare duwe watak panas baran gagean mencolot saka kol brondol. Senajan ora wancine buka praktek, dheweke tanpa toho-toho notok lawang karo nguwuh-uwuh ngundang dokter Waras. Bengi kuwi dokter Waras kijenan ditinggal bojone menyang Surabaya nyambangi anake wadon kang kuliah ing Unair. Karana saka banget jengkele merga dioprak-oprak, wekasane dokter Waras buka lawang. Dok, enggal tulung. Pangrepeke Jarot. Guru kula niku dukun kondang sing disungsung tiyang kanthi nedhi tamba. Katentremane tiyang emah-emah, penglarisan, pengasihan, ngantos babagan kasekten. Tulung ndang disontek, Dok. Dokter Waras malih plenggang-plenggong. Jare disungsung wong akeh dijaluki tamba, teka malah njaluk tamba dheweke. Kejaba saka kuwi dokter Waras batin. Jebul wong jadung iku uga isih kalah karo sing jenenge penyakit. Dokter Waras ora omong nanging terus mlebu omah lan let sawetara wis metu maneh karo nggawa tensimeter, stetoskop lan senter cilik. Sabajute Mbah Kabul tumuli dipriksa ning bak mburi kol brondol. Ora diakon nggawa mlebu ning kamar prakteke. Dukun kondang Sendang Agung kuwi ditensi, banjur disenter mripate karo bola-bali dilekake amba. Wah, langsung gawa ning rumah sakit wae. Tensine dhuwur 200/120. Ambegane sesek. Wong iki koma, butuh perawatan medis sarana infus lan bantuan oksigen. Kono ndang budal. Perintahe dokter Waras kang uga munek-munek jalaran sumupe ganda inuman. Arep melehake perkara bebayane minuman keras, rasane kurang trep, mundhak dadi ati. Wong-wong kasebut gajege lebar omben-omben. Giran wis ora sabar maneh. Kol brondol age-age diurupi mesine banjur ngeblas karo ninggali pisuh. Parandene bareng lakune kol brondol tekan bentakan kulon lasem, kedadak kanca-kancane sing ning bak mburi padha bengok nyebut jenenge Mbah Kabul, terus padha nangis guguk. Jarot nuli perintah Giran ngendhekake kol brondole.
Lan bareng disetitekake, tetela gurune wis pancal donya. Pepuntone layone Mbah Kabul terus digawa bali. Suprandene bareng arep tekan omahe Dokter Waras, Jarot ngabani Giran supaya mandeg dhisik. Tanpa omong Jarot terus nguncluk lan notok lawang, api-api njaluk tulung awit kacilakan lalu lintas enteng. Ora gantalan wektu Dokter Waras katon mencungul saka walik godhong lawang kang terus dipapak bogem mentahe Jarot makaping-kaping. Nek kowe mau gelem nulungi Mbah Kabul, dheweke mesti ora bakal mati ning tengah dalan. Panutuhe Jarot karo isih bras-bres njotosi Dokter Waras. Dokter Waras kang isih pungun-pungun tangi turu kuwi babar pisan ora nduga bakal anane bebaya mau. Kam satemene dheweke ora siap lan migunakake kalodhangan kanggo nglawan. Nyipati kedadian kasebut, Giran kaya diwulang-wuruk Jarot. Dheweke nuli sacepete mencolot saka sopiran. Nusul Jarot karo nggawa dongkrak lan amul-amul ngeprokake dongkrake das-des pener sirahe Dokter Waras. Kang tundhone Dokter Waras tiba gumebrug ning Jubin koncatan nyawa. Giran isih donga-donga. Mula dongkrake nuli dibregake sirahe Dokter Waras maneh. Lan dheweke gagihan nggeret Jarot digawa njrantal mlebu kol brondole. Terus bablas ninggalake papan kono. Wong-wong kuwi ngira lamun dumadine Rajapati kuwi ora ana kang meruhi. Lingsir wengi, sepi. Kamangka ing emperan sisih jero omahe Dokter Waras kanthi ora ngawistara wis dipasang kamera CCTV kang tansah mlolok ngawasi kedadean apa wae ing emperan lan plataran ngarep omah. Wusana ora nganti seminggu saka Rajapati lingsir wengi kuwi, Giran sak kanca wis dadi bandane polisi. Dongkrak lan rekaman gambar CCTV minangka alat bukti tindak kadurjanane. Cutha.